aku anak Pandhawa ora trima. Dewa-dewa ora mbaleke. Oh, lak untal kayangan Suralaya. Gulung kayangan Manik Maya ora lidok ujaring wong daplok. Untung Semar kok weruh. Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan Nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki lho duni dumawa ing tawang-towang mboten nyono babar pisan bilih paduka Iwang Pikula Narada ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Iwang Pikulun Kaneka putra kencang warudayang Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe ayo nggih ulun tampa karya bombong penggali ulun kita atur pangabekti kaliyan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana ya kula Darma Kusuma
Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan ndika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta dina samengko iki ya ngger Puntadewa. Drada kakekku. Aku ngaturake basaku katura. Wayah ulun Werkudara. Bratasena ngaturake bekti kalawan panjenengan ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun nampanana ya. Ganda Wastratmaja. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa. Kita bekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Permadi. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan ndika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun bekti kula kunjuk pukulun. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Pinten tangsen kembar nekula sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula kembar. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan pukulun. Pukulun saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayahpun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendhan dhateng ingkang wayahpun Puntadewa upami mekaten do pukulun. Kula mboten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda tama paduka pukulun sang Kanika putra inggih wah pukulun Narada. Kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayahpun Darma Kusuma pukulun. Ya ingkang sepisan. Ulun tilik marang kawidadaning para wayah-wayah ulun para Pandhawa. Dene dina samengko nglakoni tarak brata. Ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk Sabta Ari kelungguhan dina samengko iki. Mekaten pukulun. Ya Puntadewa. Dene dungkap angka 2 rawuhing pukulun ana ing negara Ngamarta iki sayekti ora saka pribadi ulun kuwi babar pisan ora nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pranaya ana ing sanggar pelanggatan negara ing Ngamarta wonten pandangon menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata iki ngene Puntadewa ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Hyang Pikulun Bathara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora kejaba amung kita tinimbalan sowan ana ing kayiwangan bareng sak laku ulun dina iki uga. Mekaten pukulun ya. Lajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan dhateng Suralaya. Yen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki minangka dadi dewa kongkonaning Sang Hyang Jagat Girinata matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan menawi tetila mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handhuwa dhateng paringipun Hyang Pikulun Jagat Girinata monggo pukulun dinten sakmangke mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahipun Darma Kusuma sowan dhateng kayiwangan yen ngono kita sago mboten sagah sabab saking menapa syukur yen to pancen kita wis sago bakal sowan ning kayangan Suralaya dina samengko ayo bareng sak laku ulun munggah ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Narada kakekku Werkudara piye Gusik aja kesusu budal nanging aku tak matur marang Narada kakekku kowe arep matur apa barep kakangku ditimbali sowan ana ing kayangan Suralaya iya ditimbali dening Sang Hyang Jagat Girinata pancen bener mangkono ndak rasa godhang ndak rasa aneh yen to ditimbali mongko Narada kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa mula saiki barep kakangku entuk budal ning Suralaya watun Narada kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa Bathara Guru dene nimbali karo barep kakangku Werkudara piye yen bab wigatine apa, sedyane apa ulun mboya ngerti. Ulun mboya diparingi dawuh. Mula ulun mung sadrema nindakake kewajiban ulun minangka dadi wakiling Jawata ing Suralaya
Nimbali kalan sowane kadang musi Puntadewa. Dadi yen kita takon babakan wigatine apa sedyane apa, ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah. Yen ora ngerti ya wis. Ning muga-muga lathi karo atimu nyawiji. Sabab kowe dadi dewa. Yen nganti lathi karo atimu ora nyawiji, aja takon dosa. Kowe dadi dewa pulasan, dewa sing seneng goro, dewa sing ora nyoto ngendikane. Yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur. Nanging yen kowe ngerti, nanging kowe kandha ora ngerti, tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing seneng goro. Kosek. Wah, jan. Wah, sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Wedi wong jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi. Ora keperkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbangane dewane. Saiki bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti. Nah, aku kok deg-degan to anggere Gunuman Werkudara iki jan. Bocah mloho ora tau tata krama, ora nganggo unggah-ungguh. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antaradaya. Ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kandha lupute barep kakangku ning endi? Mbarep kadangmu Puntadewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana? Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggo napa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya kowe goro. Ayo Gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncit bae ta iki. Gage kowe bloko. Lupute merga wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angga loro Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kuwi dadi keluputan tumraping Sang Hyang Jagat Girinata mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Ose. Aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Kowe wangsulan apa coba? Kowe arep wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumraping Sang Hyang Jagat Girinata. Le jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore ning sing maringi jeneng Kuntri Babu ya Puntri ibuku. Wiwit barep kakangku lair ana ing alam padang wis diparingi tetenger Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake barep kakangku mestine biyen-biyen duk nalika barep kakangku isih bocah nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake. Dewane Dewa apa? Kena ngopo lagi saiki diluputake? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani, tegese mbarep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggo napa? Lupute ya nggon keluhurane ning ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi eneng ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba ming barep kakangku. Waton kuwi tak anggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo, nadyan nyawa dijaluk karep barep kakangku diwenehake. Mula akeh sing nyebutake yen barep kakangku kuwi Nalindra kang gedhe putih merga saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk ento ora? Ora. Barep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye barep kakangku? Mula jenenge Puntadewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke. Wah, apa dewane mek ngarep golek-golek merga wis kesasapan rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa.
Wah, jan bocah dlegak-dlegok nek omong kok nyolangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon. Lupute nganggo gelung keling lupute nggo napa? Merga gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetrakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita Lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Puntadewa kuwi ratu, Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa kuwi kudu pendhita. Ling gelung keling Puntadewa kakangku ya babu kundi. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki babu kunti wis maringi gelung keling karo barep kakangku teka dewa kok leopyak lagi saiki ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane Puntadewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata merga dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku ya ngono apa ora? Heeh yae. Ngono ketake. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuaning dewa. Nek mak ngendika sing bener, ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nrada hakekku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarep tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku sowan ning Suralaya iki mengko didangu dening Sang Hyang Jagat Girinata. Kakang Rada wonten pundi Puntadewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Wah, lah aku didukani. Perkara diseneni wis sak karepmu, kuwi urusanmu dudu urusanku. Wis kono ndang bali yo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen pancen kowe kepengin Pandhawa munggah ning Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Loh. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bathara Guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok. Kongkonan aku Tegese kowe dadi wakiling Bathara Guru. ulun dadi wakiling Bathara Guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang ya nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile Puntadewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe sago nampa paukumane? Barep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum. Ewadene aku dadi wakile, aku sagu nglakoni hukumane barep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodipati. Keparenga kula dados wakilipun Kaka Prabu Puntadewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Kaka Prabu Darmakusuma. Wah, wis piye krungu apa ora? Adine kabeh sagu dadi wakil. Barep kakangku men mapan ing negara Ngamarta. Adine papat sagu dadi wakil. Upama kudu dipidana pati, ben adine papat sing tekaning pati, barep tetep urip ning alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Walah. Piye iki? Sumangga Pukulun laturi menggalih. Puntadewa piye? Kula namung jumurung dateng. Kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika Pukulun. Wah, dalah. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone ing gong. Werkencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mung kari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye, Nggir? Kula semanggaken, kula namung jumurung ndederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Lah aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil ki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara ki wong nadyanto, sira ki wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe ki sugih omong, mula
apa yang dadi pangandikaning Wang iku lho Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan para matur saning Wang Jagat Girinata rak ngono to perkara kuwi eneng aku kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nurut kakekku bocah kok kaya ngono ya wis yen pancen ngono aku mung kari manut yen ngono kadangmu papat Werkudara Janaka Klasdewa ulun boyong munggah ning Suralaya kula semanggaken paduka Iwang Pikula Narada Werkudara nggih wis disarujuki dening kadangmu mbarep mula dina iki sira kalawan panjenengan ulun munggah ning Kahyangan yo ngestake dawuh Janaka ya semono inggih pukulun kula mboten badhe selak nek Klasdewa ya bakal budal nggih pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati nggih pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati ya wis yen pancen kaya mengkono Puntadewa penara lunggama ning sanggar pelanggatan adimu papat tak kanthi munggah ning Kahyangan yo mung tak jaluk Werkudara Janaka kembar aja nggunakake utawa aja nganggo badan wutuh sepata kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora ngerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning Kahyangan yo ngestake dawuh Narada kakekku ngestaken dawuh paduka Iwang Pikula Narada nggih pulun ngestaken dawuh nggih pulun ngestaken dawuh barep kakangku aku njaluk pamit Werkudara sing ati-ati ya Dimas Koko Prabu kula nyuwun pamit kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati Koko Prabu kula nyuwun pamit Koko Prabu kula nyuwun pamit ya Dimas nakula Sadiwa Surditi ngati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe ayo budal Werkudara yo ayo tak derekake Janaka kembar ayo tak gendong nggih Kakang Mas ngetokaken dawuh nggih Kakang Mas ngetokaken dawuh wis mentar Iwang Pikula Narada kadhiraken sandya para Pandhawa sekawan Raden Werkudara Raden Arjuna miwah Raden Nakula Sadewa jegrek kanthi kaya pratima kencana teng amarta Prabu Darma Kusuma pungon-pungon ning galih ametang-metang lelampanipun sanggaring para kadang dadak sakoleng mangke Nyamaraja saka sela selaning garu ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun sangya para Pandhawa nenggih garweng Ngamarta Sang Dyah Ayuwara Drawadi uninga bilih kadang sekawan binayong wonten ing Suralaya sigra minggah madyaning sanggar pelanggatan lumajar Sang Dewa Drawadi putri Pancala angrukepi padaning nata ngamarpa Prabu Darma Kusuma
Wanudya Tama ngambar arum sang kusuma ngambar arum sang kusuma garwaning pun Kakang Wara Drupadi tanpa tinimbalan suwanana ing sanggar pelanggatan mongko ndak waspadakake sarwi tawang-tawang tangis garwaning pun Kakang Yayi wong ayu eneng apa dina mengkono slaganing siadi bene kaladat ing wis sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun menawi kula wantun cumalena sowan ngabiyantara ngersa paduka estunipun sampun sawetawis anggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwuning ngamarta kelawan sangganing para kadang ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim bombong ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka Putra ingkang nedya nimbali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwuning ngamarta malah sak mangke Hyang kula Narada sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kaliyan lampahipun kadang kula sekawan pun Werkudara Janaka miwah kembar pangraos kula tumunten tumlawung pangraos kula tumunten sakit krana kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata. Apa to sababe dene mengkono aturing siadi mesti kemawon sedaya sami prisa. Sinuwun Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken. Embanipun Antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela. Wondene mukti setunggal menika sedaya ngraosaken nanging jebul saloka ing kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan ingkang rayi tinimbalan dhateng kaiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten mbelani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka sinuwun mboten nyana babar pisan mbok kula aturi ing dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah negari Ngamarta kados mekaten menika kala wau menika ingkang babat-babat pun Bratasena kaliyan pun Permadi dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundat-undat dhateng lelampahan namung sedaya mika dados kaca benggala bebasan sampun mboten kirang-kirang kadang paduka anggenipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging teka dinten sakmangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsaran paduka teka malah lenggan enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari Ngamarta kula nuwun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten sinuwun Drodhok salinane Sang Puntadewa midhanget aturipun ingkang garwa niki Sang Dyah Ayu Wara Drupadi unjal huswa landung Sang Puntadewa nalika semanten nedya meper mubal babaling kanepson parandening mangke kaya wis wrata sarandunging hangga kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindeng kejawi amung kayiwangan Suralaya eling-eling Sang Puntadewa nadyan wujud nalindra ing mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar sayane sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat.
bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Drupadi garwaku wong ayu ora Drupadi lah kok landhep dengkul pamikirku. Yen ora mbok elingake tangeh lamun aku bakal krasa yen to adhiku bakal manjing ana ing juranging kasangsaran wong ayu. Yen kaya ngene iki kahanane tegese sing ora arek kabagyaning Puntadewa ming para dewa. Drupadi kene kowe tak untal, kowe sariya ning wadukku. Dewa-dewa ora gelem balekake adhiku papat cacahe. Apa kelakon kayangan dadekke sungsang bawana balik. Bathara Guru nerada kabeh wae ora baleke adhiku. Ladal kekirik Suralaya. Gelungamu nyereti. Putra lamun kawekasan ya kowe sanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Dimas piye Kang? Sawetara nggone Kakang lan Siadi tunggu negara Ngamarta. Ujaring para nayaka lan Punggawa yen to punden Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Pancen aku wis mbuktekke. Aku wis nakoni pirang-pirang Punggawa lan nayaka, malah aku nakoni para abdi kraton negara Ngamarta. Matur kelawan aku yen to Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Mbuh wigatine apa?
ning wekasing para Pandhawa ngendikane karo Punden Pandhawa ora ana ing dikeparengake nyaket nadyan kabeh para nayaka Punggawa munggahing para putra ora dikeparengake cedhak marang sanggar pelanggatan. Kira-kira apa sing ditindakake dening Punden Pandhawa Dimas yen pancen si Adi Dimas Antasena ngerti. Nek aku ngerti wae aku wis tak matur karo Kakang Raja, Kakang Antarja. Ning ora usah dadak kuwatir, Kang. Pepunden Pandhawa kuwi duwe karep, duwe sedya, mesti ora bakal tumindak sing ora prayoga. Awak dhewe minangka dadi anak memuji wae ngersaning Gusti, muga-muga pokal dadi penjangkaning Pepunden Pandhawa bisa kasembadan. Mbuh, panjangka apa aku ora ngerti. Iya, Dimas. Ding sing luwih wigati ngene Kang, gandeng ade ora entuk dawuh minangka dadi nom-nomaning praja, minangka dadi cagak tuwaking negara Ngamarta. Awak dhewe kudu njaga kana negara Ngamarta. Mbok menawa ana telik Mangindrajala dom sumurping banyu luwih-luwih ana ingkang marajal saka sela-selaning garu. Mengko ndak ora prayoga kedadiane Kang nek nganti negara Ngamarta ketrusupan wujuding satru ingkang bakal gawe geger negara Ngamarta. Iya Dimas. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi lindu kaya Kang. Kowe krasa ora Kang? Krasa. Engko gek lindu ora Dimas. Ana apa iki laku dadi bumine obah? Ana apa Kang aku dhewe ora ngerti lho. Saya banter malah saya cedak Dimas. Ola. Tak kira nek lindu jebul lho lah kok dadi ana buta gedene. Ora umum. Iki saka ngendi Kang? Aku dhewe ora ngerti. Kok sajak nyubriyani. Dinteni kene Kang. Mbok menawa arep merpeki karo awake dhewe Kang. Lulange pirang sapi ya iki. Lah kok dadi kaya ngene gedene. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Ana nom-noman sapa kowe ngaku jenengmu Antasena? Kowe lah buta ning madeg dukun saja iki. Kok iso ngerti karo aku? Aku Antasena, sing mburi sapa Gatotkaca. Sing mburi meneh kowe sapa wong gak nganggo sijik jenengmu sapa ngaku Antarja. Kowe anake Werkudara to. Dimas sapa kok ngerti karo awake dhewe? Embuh. Aku ora ngerti kok. Ning kok metune saka negara Ngamarta. Sajake pancen mbok menawa pepundenku Pandhawa mesti dipulasara karo buta iki Kang. Dimas, minggiro. Kowe arep ngopo? Buta iki arep tak potol sirahe. Tanganmu cukup apa? Tanganmu ki motol sirah biasa, ora sirah semono gedene kuwi. Ning aku ora wedi karo buta kuwi yen pancen gendak sikara Pepunden Pandhawa. Ora wedi sampean kalah. Aku ora bakal kalah. Aku ngaku kalah yen wis tekaning pati. Cobanen arep coba. Dimas ora mbelani Pepunden Pandhawa. Lah wong urung cetha Pepunden Pandhawa dipangan apa ora kok kon mbelani. Aku tak tengok kene kowe. Kok malah jejer buta. Ora apa-apa wong ming jejer kowe kok. Jejer ki kelonge apa? Aku tak takon ora ana kelonge apa-apa. Buta wis saka ngendi? Aku saka sanggar pelanggatan.
Wola dalah suwe nggonku ora mangan daging menungso, mangan menungso 5 cacahe wareg rasane atiku. Cetha kowe ingkang gawe jintrakaning pepundhen Pandhawa. Aku anak Pandhawa ora trima. Kowe arep ngopo? Merganing patimu, ayo naren jajal karo aku ya. Dimas. Kakang Turjo jajal ora? Arep perang karo buta iki. Dimas Gatotkaca wae kalah apa meneh aku. Ah wis rumangsani ngono ki malah apik. Dimas arep perang ora? Walah ya ini kok perang aneh-aneh ora. Ambo ya wis kaya. Pepundhen Pandhawa dipangan karo buta iki. Sing kandha sapa? Sing kandha butane. Iki ra mung ngapusi. Ngapusi piye? Kakang Gatotkaca lenggah, buta. Nggih. Aku nyuwun ke ngapura Kakang Gatotkaca. Yo. Ayo tengok. Lungguh. Yo. Basa. Inggih. Ora malang ngrik, Kang. Engko mbane kowe ditapuk dadi papat sirahmu. Iya, Dimas. Dimas iki sapa? Lah kok dadi karo aku kok. Sajae kaya wis tepung. Kowe tak kandhani ya. Iki ki dadi buta ya rung suwe. Mula 11 lagane isih wagu. Ya buta apa dudu ki isih wagu. Mula sok ngematke. Ana buta ki dimatke lek dadi buta ki wis suwe apa durung. Ngono ki dimatke, ora waton sak penakmu dhewe. Kok lek dadi buta durung suwe ki. Tak omongi. Lho apa iya? Sopo Dimas? Sopo? Oh. Ngandani kok kleru. Mula kok aku ngandani kudune sing tak kandhani iki bolong iki kok nyocok. Pakde ngopo, Dik? Wola dalah. Antasena ngerti karo aku, ngerti. Perkara iki ora dasar dadak perlu ngerti. Iki perkarane wong tuwa. Wong atuhamu digawa ning Suralaya bakal pinatrapan pidendhan saka Sang Hyang Jagat Girinata. Mula aku nganti dadi kaya ngene ming njaluk Bathara Guru mbalekke dulurku papat. Ora mbalekke kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Aku nderek di aja. Kowe aja melu. Kowe mapanane negara Ngamarta, tunggunen Ngamarta aja nganti dirusak marang wong sing ora seneng. Perkara iki tak rampungke dhewe. Wa kula nderek Paduka Prabu, aja Gatotkaca. Wa kula nderek Ngamarta tak titipke Antasena, Gatotkaca, Antarja. Aja nganti dijeki dening sapa wae. Kundure Pakde besok kapan yen wis rampung perkarane aku bakal kundur. Dewa-dewa ora mbaleke dulurku papat. Wah, lak untal kayangan Suralaya. Aku kok gumun Dimas. Gumun ngopo? Siwa Darma Kusuma jebul yen duka medeni. Ayo ngono kae. Mula aja sok ngembe karo wong menengan. Aja sok ngilani karo wong sing ora sugih omong, ora tau obah, ora tau ngopo-ngopo ming meneng. Mbane kadang lunek nesu wae. Nyemelangi kaya Pakde.
Pandhi Ngamarta ki nek nesu wis kaya ngono kae. Mongko dheweke iki ra tau duka, ra tau lara ati, ra tau piye-piye. Wis kecocok rasane. Wah, ha to? Iya. Aku ki ya ngono. Aku nek nesu ki wah sok gedhe. Apa iya? Heeh. Nek ora medeni ngono kae. Bringose ya medeni. Dimas Antasena omong senengane sembrono Kang diweling karo Pakdhe Darma Kusuma kon njaga negara Ngamarta. Iya. Yen ngono ayo. Aku tak ngrondani saka Dirgantara, aku tak ngrondani saka njeron bumi, aku tak ngrondani saka daratan. Yen ana dom sumruping banyu sing ati-ati yo Kang. Iya Dimas, wis yo. Monggo ndak dikira ora nganggo limbukan. Iya. Ki awak dhewe ngrondo sik terus engko men do limbukan. Iya Dimas, iya. Mergo iki sing ditenteni ya ming kuwi. Iya. Ya kadang kula ora ming kuwi. Ning separo luwih ngenteni kuwi engko nek wis rampung limbukan terus resik kae. Aku sing ngancani ming kirik mburi kelir aku gagu kuwi. Iya, Dimas. Heeh. Ya Kang yo, ayo tak derekke. Ya Kang yo, Kakang Antarja. Iya, Dimas ayo tak derekake. Nuwun sewu nggih. Keparenga ing abdi kepatihan cumadung dawuh menapa ta sababipun dene Paduka Anak Prabu sampun sawetawis mapan wonten ing sanggar pelanggatan, wonten ing sanggar pamujan. Mongko tanpa andhawuhaken sewiji-wiji dhateng ing bapa ing kepatihan menawi dipun keparengaken ingkang bapa kula cumadung dawuh wigatosipun menapa dene Paduka Anak Prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Ngantos bingung raos sing manah kula anggen kula badhe anapakaken dhateng badan kula piyambak. Ngemuti dhateng Paduka Anak Prabu ingkang sawetawis lenggah wonten ing sanggar pelanggatan ewadene wonten ya sing pangandika Paduka. Menawi wonten boten-boten menggalih tumunten hamba barana ingkang sejati dhateng bapa ing Sukalima. Kula nedya ngangluraken jangga neningaken karna mastuti sabda tama Paduka Anak Prabu ing Ngastina nggih. Pamararya wonten dawuh. Bawadana wonten dawuh nggih. Anggen kula lampah tapa brata wonten telenging sanggar pelanggatan. Krana kula mireng kabar bilih kadang-kadang kula Pandhawa sami mapan wonten ing sanggar pamujan. Dene pengajabipun para Pandhawa mboten sanes pados margi supados saged nyuwargaken dhateng Paman Prabu Pandhu miwah Bibi Madrim ingkang sampun mapan wonten ing alam pamancat manjing wonten ing tempat suci. Lajeng kepareng Paduka lampah semedi menika nuwun sewu menapa badhe anjurung dhateng gegayuhanipun ingkang rayipun para Pandhawa menapa nggadahi gegayuhan ingkang sanesipun nggih. Menapa Paduka Anak Prabu anggenipun lampah semedi menika angombyongi dhateng lekasipun anak-anak kula para Pandhawa? Mboten. Lho. Panjenengan paring dawuh mboten menika kersanipun kados pundi? Sakedhik kemawon kula mboten gadah niat
nedya nyengkuyung dhateng gegayanipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika babar pisan boten. Namung mugi andhatosna ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pamujan menika meminta dhateng Sing Bathara, meminta dhateng Sing para dewa. Supados para Pandhawa sampun ngantos lana anggenipun gesang wonten ing Madyapada. Pandhawa sampun ngantos kedangun anggenipun nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan. Dinten samangke kula nyuwun dhateng panguwasaning para dewa. Pandhawa Cupeta umuripun, Cupeta gesangipun. Kula namung kepengin sanget enggal anyawang Pandhawa menika ngatang-atang dados bathang Bawaduna. Ing Sringastina Maha Prabu Duryudana alona ngandika harining Sun Werkudara. Ing batos kagiat enggalih Begawan Durna tuwin Rekyana Pati Harya Senguni. Parandene jrih kelawan wisesaning nata ing Astina Prabu Duryudana. Mila amung kendelan kemawon datah mbah datan musik kasaru sinten ing kepareng tedhak madaning sanggar pelanggatan. Menika ta warnane dewaning panggoda pangrencana Pandya Bathari Durga ingkang tumiyup saking Dirgantara mrepeki unggahaning risang Duryudana dadosaken kagiat sanggang Wirwanayaka ing samyapan wonten sanggar pelanggatan. Buta Pandhawa tata Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Marayang wisikan Magulingan 5 Eyang Bathari Persasat kadidining Entarsisil ing Palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Kula ngrantu datun ngrawujeng andika Kanjeng Eyang Pandya Bathari kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Sedhe selikur dina iya ya Duryudana tak tampa ralat pangestuning Eyang ming dandang mangure wae tampan ana ya kula pundi jimat paripin dayananing kasantosan. Mboten wonten ceceking raos. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayahipun Duryudana kejawi namung kula badhe nyuwun mriksa. Kados pundi anggen kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Pandya Bathari. Supados damel selana pecahipun para Pandhawa Pandya Bathari. Tobat. Duryudana kula wonten paring adhawuh. Bungah-bungahna rasamu. Seneng-senena pikirmu ya nggir. Leripun kados pundi Pandya Bathari paring dawuh ing mekaten. Nalika semana kowe nyuwun supaya Pandhawa tekaning pati tumuli aku sowan ngeseling Sang Hyang Jagat Giri pratingkah. Aku nang
Mangesane pepangkoning Sang Hyang Bathara Guru nalika semana jebul Bang Bragat Giri Pratingkah. Ngodaneni apa dadi panuwuning Betari Durga. Ketitik dina iki Puntadewa tinimbalan swana ning kayiwangan kewigati bakal pinatrapan pidana Pati Duryudana. Ing mengkono bakal kasembadan panjang kamu nggone bakal nyumurupi Pandhawa bakal tekaning Pati. Ora ketang mbaka siji nanging suwening suwe Pandhawa bakal sirna saka lumahing bumi guruping langit. Mula kang sangka kuwi seneng-seneng pikirmu ya kula Duryudana. Menika saestu. Iya, Nger. Jagat Dewa Bathara Paman. Paman Haryo, Wonten dawuh. sarana Kanjeng Hyang Pandhawa Durga. Dinten samangke Pandhawa boten badhe kesuwen anggenipun gesang wonten ing Madyapada. Pandhawa badhe dipun patrapi pidana dening Sang Hyang Pikulun Bathara Guru wonten ing Suralaya. Ladalah syukur-syukur nggih. Menawi mekaten ingkang pamaning plasa jenar nderek bingah Bawaduna. Oh inggih kula sampun mijanget nggih. Ingkang bapa nderek remen ingkang bawa nderek mangayu bagya dening para Pandhawa boten badhe pinardawa kamulyanipun. Salajengipun Pandhawa Betari kados pundi? Nanging kowe aja lali marang aturmu ingkang sekawit wis ndak tampa. Atur kula ingkang pundi? Nalika semana kowe nyuwun tulung marang Pandhawa Betari Durga. Yen to yangmu Pandhawa Betari Durga bisa paring pitulungan marang sira kula Duryudana, kowe janji lho karo aku. Janji bab menapa? Janjimu sesuk kowe ento tekaning Pati. Sukmamu dadi balaning Betari Durga, apa dene ragamu ingkang wis ora kedunungan sukma. Tegese wis mati ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaku Duryudana piye? Mbok tetepi apa ora? Nggih. Dos pundi Paman? Sampun boten satipun penggal ingkang panjang. Dipun aturaken kemawon bilih panjenengan sagah. Sakmangke pejah menika sampun boten ngraosaken menapa-menapa. Sukma menika sampun boten saged ngraosaken menapa-menapa. Nadyan diwenehi ana papan sing apik, nadyan diparing ana swarga saking Gusti, panjenengan sampun boten saged ngraosaken luwung baya dadi balaning Betari Durga. Wonten kasembadan panjanganipun anak Prabu Ngastina. Mboten Paman. Inggih nggih. Eyang, piye kula? mugi dados pasuksen menawi Pandhawa saestu pejah saking astanipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Kula sumpah prasetya bilih gesang kula sramakaken kangge suwita dhateng Penemban utawi Kanjeng Hyang Pandhawa Betari Durga. Malah pejah kula bincang sukma kula dados balaning Pandhawa Betari Durga. Wondene raga kula dados panganing baju barat. Bumi langit nekseni lho Duryudana. Sampun kula tetepaken menapa ing kula aturaken menika ndama boten namung kandhas tekaning lair nanging dumugi batos. Syukur yen mamancen kaya mengkono. Salajengipun kula ngemban dawuh timbanipun Pandhawa Betari. Ngene, kowe tak kandhani. Supaya pinardawa kamulyanmu kowe tak jarwani ya nggih yen negara Ngamarta dina samangka iki komplang. Negari Ngamarta komplang. Iya pancen mengkono. Merga para Pandhawa wis diutus sarta wis ditimbali dening Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingkah. Mula kang sangka kuwi kanggo kamuktening para Sata Kurawa apa ora luwih prayoga lamun negara Ngamarta diblengket dadeke siji karo negara Ngastina. Ing Jumangkah angkro sesumbar lindhu bumi kuncing Gumaludo guntur ketup lumembak penyokang kumambang. Oh, menapa sae mriku negari Ngamarta sampun suwung. Buktine Pandhawa wis ditimbali dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Yen lumrah negara Ngamarta ora ana ingkang renggani tegese suwung. Bawan wonten dawuh keretaken sanggaring para Sata Kurawa. Kemarang Paduka anak Prabu kados pundi?
Ngamarta sing suwung aja nganti dikukup dening Nalindra liya. Kudu dikukup dening Duryudana. Nun inggih ngestaken dawuh Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Sampun ngantos negaken lampahing para sata kurangipun badhe amblengket negari Ngamarta dados tunggal kaliyan negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madhal paselan. Pandya Betari, Ana dawuh menapa? sampun ngantos negaken lampahing para sata Kurawa. Batu-batu tak jambangi. Paman bidal dinten menika. Nun inggih ngestaken dawuh. Bawadurna bidal dinten samangke. Oh, inggih ngestaken dawuh. Aku njaluk pamit Duryudana tak mlampah lakuning putu-putuku para sata Kurawa ngene bakal mlengket negara ing Ngamarta Duryudana. dadalan anake wong mati mati keneng apa mati dikani ngaya Jojo prapteng kikir sokanyo ilang raganyo terus rantak-rantak bareng aku jedul saka jeron bumi ora pangling lakune Pakdi Kurawa. Ya dasar para nyata Antasena iki Pakdi Surtayu ya. Ngaturke bekti ya Pakdi. Tak tampa gawe gedene atiku Antasena pangestune wong tuwa tampanana tak gegem dadiake jimat. Gumun atiku kok dadi lakuning Kurawa kok ener negara Ngamarta. Monggo dina samengko pundhenku Ngamarta nedhem jengkar saka negara Ngamarta. Aku tak takon karo Pakdi Surtayu, niatmu apa, karepmu piye, Pakdi? Antasena. Satemene aku wis ngerti yen to adik-adikku para Pandhawa lunga saka negara Ngamarta. Mula iki ngemban dawuh timbaning Kanjeng Prabu Duryudana, aku kena nyelametake negara Ngamarta aja nganti tiba ning kukupaning mungsuh. Mula Kurawa ingkang bakal njaga marang negara ing Ngamarta. Sik. Aku ki apal, Kurawa ki pinter nek kon goro.
Aku iki kapal Kurawa ki pinter nek kon ngapusi. Mula arep kanthi pawadan Pak Di arep njaga negara Ngamarta ning malah saya cubriya atiku. Kurawa tekan negara Ngamarta ki ming bakal niat mbedah negara Ngamarta lan ngukum negara Ngamarta. Ya ngono apa ora? Kowe rasa ngapusi Antasena, aku iki tukang sulap. Aku padha karo sing halu-halu ning kulon dalan kae. Ngono. Dadi aku ki nek ming perkara kaya ngene iki kowe nganggo pawadan werna-werna, aku ora bakal percaya. Mbok saiki ngene, sadurunge Antasena ngamuk, kowe bali Pak Di. Mung isih waras. Mumpung isih sehat. Nek sampean bacut, nuwun sewu, nek ana wong tuwa tak gawe mlebu gawat darurat. Nyoba apa piye? Ayo kundur sak Kurawamu kabeh, simbah sengkuni kon Pranata Kurawa kon balik, barisane ditekuk penjalin, rasah nerajang negara Ngamarta. Nek sampean bacut nyuwun pangapura, nek aku bocah dianggep wani karo wong tuwa, ora jeneng aku ora wani, ning aku mung kepengin jaga marang negara Ngamarta. Mergo aku entuk kewajiban saka Dharma Kusuma kon jaga negara Ngamarta. Dadi sapa wae sing ora duwe hak, ora duwe kewajiban marang negara Ngamarta, ngidake sikil nang tapal wates negara Ngamarta, tataane nyawa. Piye? Kono dolan ngono, kae tuku obat kae. Panu kados kurap gatal jamur. Nang kula dalan kono. Gugu karepe dhewe. Kowe malah ngusir karo wong tuwa. Ora ngusir, ning mrenggake becik. Entuk bacut ora entuk bacut. Bacut to. Sirahmu tinggalan kene. Kok pecah sirahmu engko gatheng dina Antasena paratke.
Karma. Kula aturi kondur. Bali yen ngukup negara Ngamarta. Lumuh digawe becik. Gembol ndas wah mati dening aku. Mudar kowe. Mriki. Cut, wonten dawuh. Kowe anakku. Aku pakdemu aja pican-pican wani karo aku ya Cah Bagus. Nek nganti aku nucu tenan karo kowe. Bapakmu we gila karo aku. Apa meneh nganti kowe wani karo aku ki padha karo timun mungsuh dulen. Timune aku dulene kowe. Cetha aku modal. Panjenengan kundur. Ora iso kundur. Ora iso bali. Bali yen ta wis ngukum negara Ngamarta ora bakal bali. Aku nek ngukum negara Ngamarta tak gawane negara Ngastina, kowe ngalah ulegan. Bolo. Mungsuhmu sapa? Mangsa Antasena remuk dipun ajar mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Pejah kula man. Mungsuhmu Gatotkaca ngamuk anak kula pringgondane. Nyamber ngiwa nyamber nengen. Pun kula sumanggaken. Pejah kula man mungsuhmu Antarja. Le perang niku ngenten iki. Ning kula iso remuk awak kula. Wajigul. Kakaya kowe lek gelut suwe dhewe, acem tenan awan. Apa acem? Ketemu kali sapa niku Gatotkaca. Heeh. Kula kandhani Gatotkaca sawara cangkel karo aku pakdemu. Nek kowe ngel karo aku, ditenono kowe bakal lemuk. Dereng lampung lek kula omong niku cangkem kula didupak sak kayang. Monggo sikile Gatotkaca niku nek wis necu, sikile dadi pacul. Heeh. Dadi kaya dipacul cangkem kula. Mak bles.
Wah, bengok dijejeli sikil. Jrep. Bar niku candha awak kula banteng jil. Gathuk-gathuk niku nek banteng lek tiba bola-bali lho, Man. Apa iya? Enggak. Mlika, terus bali mlika. Sing terus terakhir dilebokke teng icul debok. Wira jenenge ngrekasake kanca to. Ya lah ngrekasa ben nyambut gawe. Anggepe kok mung udat-udut. Udute iki nek apik 76. Malahi watuk. Malahi gelek. Lah iya. Mbaya ngumumi kancane. Kancane niku cah nom-nom terampil-terampil bagus-bagus. Udute piltel. Apa? Piltel. Filter. Mil. Semen. Nyemen raimu apa? Mil. Kok niki kok wah jan wis anggere ana kletek ditampung. Tas niku isine mung 76 tok. Kali kacamata pembesal. Oh. Nek ora nggo kacamata lawelo bablas. Wis mlipate lodo cathok kupinge budhek. Oh. Njaluk gunungan ya dinaiki kopi. Ayo wis ora apa-apa. Kudu tok terima-terimake. Nek ora tok terima-terimake ya malah kowe dhewe sing teren. Wis pokoke kudu dirangkani ngono. Lah nggih, soalé nggih niku sing cebageno nggih, Man. Metu meneh. Lah sampeyan aja omong terus kok. Ha iya. Niku kaya dene pecugian kula. Anane sampeyan iso tilik-tilik ditata teng debok niku mergo saka niku. Ha iya. Ampun dicio-cio. Waduh, ayo. Ngrekasake wong. Sapa sing arep maju? Cit, non. Sponsormu ora mangkat. Ora sah metu, ora sah perang. Mboten. Tetep kula ajeng perang, Man. Ngomong suwe sapa? Rene. Amuk susu Suramrata, Jajamrata imbang yen padha-padha. Koko Kurawa bubar mawut. Mung suwe sapa? Antasena. Wah, edan. Wani mboten. Lili. Apa? Liyane Antasena. Gatotkaca. Wah, loro niku kula wedi. Saliyane Antarja. Nah, Antarja niku klebu sing kula wedeni. Ora jan kowe arep golek mungsuh apa? Nenek wonten wong wedok. Oh. Aku wong tuwa geliak-geliak. Mumpung dinduk bebek pirang-pirang. Kula njaluk ya, Man. Ya, ora usah kuwatir. Mengko ndak sak dituku bolot. Lah iya. Mengko ndak sak dituku bolot mungkin ndak cilaka ora iso jamu. Ha iya. Maju wae. Maju. Antasena Gatotkaca Antarja. Aja gleleng macamu gembos. Anu gembelot siramu. Iki Pak Demo Citraksi. Kowe wani karo aku padha karo asu anu adu arep karo Bathara Yama dipati legane ati. Kowe bayi iki sore kok arep wani karo Pak. Ana piyayi ngene iki ngemplak kene iki sing do seneng wayang apa tau tumon Citraksi menang karo Antasena? Takono. Urung tau kelakon. Mula nek arep kepengin wayang kuwi tetep lestari, heeh, gawe marem wong delok. Carane? Carane kok aja ngalahke Antasena. Nek kowe ngalahke Antasena
wong semene iki bali kabeh. Siji diarani dalange petuk. Citraksi kok menang karo Antasena. Angka loro do ora trima nek Citraksi menang karo Antasena. Mula supaya penonton iki seneng karo wayang awet, tur tresna, tur kerep nanggap kowe baliya wae ngalah, sing penting wayang tetep lestari. Ngono ya? Ha iya. Berarti nek aku menang karo kowe, penonton semene mesti bali kabeh. Bali kabeh. Tur ora bakal diundang meneh. Nek ora diundang kowe nang jero kotak setahun bosok. Wah, iya ya. Ha iya. Wah. Lah nek ngono supaya aku ora ming nang kotak terus, tetep gawe seneng penonton. Aja nganti ngalahke Antasena. Wong aku ki lakon. Kowe iki termasuk penjahat. Penjahat ki kudu kalah karo lakon. Nek penjahat menang karo lakon, penonton gelo kabeh. Iso jane sesuk-esuk kudu diwenehi tengkleng dadi bubur. Mergo menang kowe karo aku. Pak Wahyono gelo. Sok ora nanggap dalang kae meneh. Nek dalange ora ditanggap kowe ora dilakokke. Kowe nang jero kotak krikiti tikus. Wow, ya wis. Nek ngono aku tak bali wae. Sing penting tetep payu tur aku tetep iso pentas. Nah, ngono mbangane kowe menang ning kowe ora pentas. Ya wis, penake ya Antasena aku tak mulai rasa mungsuh kowe. Iya, Cik. Perang kok ora ana suarane. Man? Sesampeyan pengen dadi wayang basa. Lho piye ta iki cah iki? Maksude piye? Nek sampeyan kepengin dadi wayang basa setahun ora dilakokke, niki wau kula perang karo Antasena. Ning gandeng penonton semene iki sedo ngerti nek bakale kula kalah. Nggih ta? Nek kula menang, niku kula karo sampeyan ora ditanggap meneh. Nek kula karo sampeyan ditanggap, niku kula karo sampeyan ning jero kotak selawase urip ora dilakokke, teng jero kotak krikiti tikus. Ha iya. Lah nggih. Niki Pak Wahyono wis masak tengkleng. Oh. Nek nganti Citraksi menang, tengkleng dilorot ganti bubur karo jangan krecek sesuk-esuk. Apa ora cilaka? Oh iya ya. Lah nggih. Mula mbangane sesuk-esuk jangan receh. Lho wong saniki kula mundur ning sesuk-esuk tetep bubur. Lho. Tengkleng. Wis sing ngakon sapa? Senengane kok ngrepotke sing di omah. Engko nek nganti krasa penggali terus do mbleh wedhus piye? Niku sing kula karepke. Ula mbeborosi. Pun sekecake, Man? Ra sida perang. Mboten. Ndak malah dadi wayang ora dilakokke, ngrek ngrekoso urip kula. Lah iya. Lah jebul bubar mawut tanpa iso kinukup Kurawa. Kurawa ndelik sikik ning alas. Mengko yen anak-anak Pandhawa lena ngamarta dijeki nggih.
Katri gumulung mangempak ing wadya magiri reh ronanggono magawe gelar Eko Jaladri. Oh Kang iya Dimas wis ana tandha-tandha Kurawa arep ngregem negara Ngamarta. Iya. Aja kendhoni ngene dandan ya Kang, menalah kepara dikencengi. Iya Dimas. Mbok menawa liyane Kurawa ana sing pamrih tumrap negara Ngamarta, Kakang lan aku kudu cancut tali wanda. Kakang ndak suwun ngambah Dirgantara ngawat-awati negara Ngamarta saka Dirgantara yen ana apa-apa menewa tandha karo aku tak ngasun ning jero bumi. Iya Dimas sewang-sewangan. Ayo Kang. Meranusma bang wangaruna
kadinetraning uga rapuh sabtaning kukila ring kanegara saketar kene dungane engkung lir wowo sing pine panca Babatoking ayam wana mrak manguwa ing pagagan Kakang Rada prapi di kula dawuhken Kakang Resi Kanika Putra supados samboyong dhateng pun Puntadewa nanging nyatanipun menika teka Kakang nganti kalawan Pandhawa sekawan Puntadewa mboten kepareng sowan. Nggih. Sekawit kula sampun matur kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kawontenan ingkang dumados wonten ing sanggar pelanggatan negari ing Ngamarta. Kula sampun ngendikaken menawi dados dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru dhateng pun Puntadewa nanging adreng Werkudara Janaka tuwin kembar. Anggenipun menika dados wakilipun rakanipun utawi Narendra ing Ngamarta inggih menika pun Puntadewa. Dados ingkang dados wakilipun Werkudara Janaka miwah kembar. Nggih, mekaten di. Kula semanggaken. Anggenipun badhe andangu dhateng pun Werkudara sakadak. Nanging kula aturi ngatos-atos lho Di, sabab kula nuwun sewu. Werkudara sajaipun sampun sangu. Ketitik piyambakipun sagah dados wakilipun pun Puntadewa. Kakang Rada Werkudara mboten badhe ngungkuli dhateng pangwaos ulun. Werkudara, nggih. Apa pancen kepara nyata sira ingkang bakal minangka dadi wakil ing kadang-kadangmu, minangka dadi juru wicara? Ya, pancen bener mengkono. Yen ngono kita ingkang bakal paring wangsulan kalawan apa kang dadi pandangan ulun. Yen pancen mbok keparengake aku bakal mangsuli apa kang dadi pitakone Bathara Guru. Ya guru kakekku. Nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungen kanthi adil. Adil ingkang kepiye? Merga jalaran nggonmu wis ora seneng kalawan para Pandhawa. Nggonmu wis duwe rasa gedhing keburu sengit marang aku sak sedulur. Bisa uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake. Merga wis linambaran rasa ora seneng kalawan para Pandhawa. Ulun bakal benerake yen pancen kita bener nanging ulun bakal ngluputake lamun kita uga wangsulan kita ora jumbuh lawan kang dadi karep ulun. Yo yen pancen ngono aku sumadya mangsuli apa sing dadi pitakone Bathara Guru. Werkudara, nggih. Kadang kita luput bakal nampa paukuman merga ngagem asma Puntadewa. Narada kakekku wis ngerti. Yen pancen mbok luputake nganggo jeneng Puntadewa, lupute nggon ngendi? Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Tegese kadang kita kuwi keluhurane ngungkuli para Jawata. Keluhuran sing piye sing mbok takokake? Merga tumrap aku keluhuran kena sambung rapete karo rasa pangrasa. Keluhuran kena sambung rapete karo ati. Saya aku tak takon karo kowe. Punta luhur dewa wis ngarani. Tegese keluhurane kakangku kae nglungkuli marang para Jawata. Monggo buktine ya ana. Aja kok wujude brana picis. Nadyan uripe Puntadewa dijaluk marang sak pepadaning urip bakal dipenehake. Waton kuwi dadi kabagyaning wong sing njaluk marang uripe Puntadewa. Apa kaya ngono kuwi kakangku kae kurang luhur? Apa isih kurang dhuwur derajate kakangku kae? Mula saiki aku tak takon, yen Bathara Guru dijaluk uripe dening titah apa mbok menehake?
Wis kuwi wae wangsulanku. Terus saiki aku tak takon, lupute ana ngendi teko Puntadewa mbok luputake? Mergo nganggo asma dewa apa wong nganggo jeneng dewa diluputake? Mongko sing jeneng wong ning jagat kuwi pirang-pirang nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok lak salahake? Baladewa kaya nganggo jeneng dewa, Dewa Brata kaya nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok luputake? Luwih-luwih kakek abiyuk kakek Dewa Brata ing Ngetal Kandha. Dewa wis ngarani Brata kuwi lakune ngungkuli parang para dewa, kena ngapa ora mbok pidana? Mudhar ora. Ya ora taya. Werkudara iki pancen pinter kok. Ing ngangka loro kadang kita ngagem gegelung keling. Sing gelung Puntadewa kakangku Kanjeng Babu Kunti. Nalika wiwit lair, Puntadewa wis ngagem gelung keling. Nanging kena ngapa lagi iki mbok luputake? Ora biyen nalika Puntadewa lair, tumuli digelung dening Kunti Bambu, ora mbok elekake. Terus biyen dewa-dewa apa? Mula saka petunganku perkara nggone Puntadewa nganggo gelung keling mbok luputake, kowe ora mrentrul saka atimu dhewe. Nanging pancen ana wong jaluk, pancen ana wong mutah karo guru kakekku supaya nggone ngagem gelung keling dadi jalaran keluputane Puntadewa, tumuli bakal mbok paringi pidana. Ya ngono apa ora? Wah, titis tenan bocah iki. Pripun, Di? Kok kendel menika? Sekak nggih. Sekak dos pundi? Tegesipun sampun mboten saged endo. Werkudara pancen pinter tenan kok. Mula wektu dina iki aku duwe panyokra bawa yen nggonmu ngluputake marang Puntadewa kakangku, kowe ora mergo mrentrul saka atimu, ning mergo saka penjaluke wong kang ora seneng karo Pandhawa, wong kang ora demen karo para Pandhawa, tumuli munggah ning kayangan lan jaluk supaya dadi jalaran Pandhawa disirnakake. Mbuh perkarane apa? Tumuli kowe golek-golek keluputaning para Pandhawa, golek-golek keluputane barep kakangku. Ya ngono apa ora? Aja goro, kowe dewa Kulinagara. Wah, ora dipercaya dening kawulamu, ora dipercaya dening titahmu Bathara Guru. Nyatangening kalangkuan Aklar mandan moncar tinon lir kekunang surem soro tedan padang kasur lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Kakang Trada kados pundi? Apun kebedhek kok panjenengan iku rasa dadak piye-piye. Blaka suta kemawon. Ya, pancen sayektine ana titah ingkang kepengin sira para Pandhawa sirna. Mula ulun tumuli nimbali marang kadang kita Puntadewa. Rasa dadak kowe bingung. Aku ora bakal sengit karo titah sing bakal gawe sengsaraning para Pandhawa. Yen pancen kuwi titah sing njaluk supaya Pandhawa tekaning pati, aja walang ati, aja sangga runggi. Gage aku sak sedulur Patenana. Werkudara aja ngono. Kita kuwi ora luput kok njaluk paten iki piye? Wis ben lega atine wong sing ora seneng karo Pandhawa. Yen ngono ki kita bakal gelem nampa pidana saka ulun. Ora gelem sebab apa? Kinarya tandha bektine aku minangka titahmu, aku mbok pidana anane mung sarwa manut. Mula wektu dina iki yen pancen kowe arep midana karo aku sak sedulur, aja tida-tida ning tumuli patrapana paukuman sing abot sisan. Kita njaluk dipatrapi paukuman apa? Lebokno ning kawah Candra Dimuka. Werkudara, walah. Kawah Candra Dimuka kuwi panase 1000 Kak. Panas marcapada. Lah kok kita malah kepengin diceplungake nang kawah ki piye? Wah, ya wis ben. Men lega atine menungso sing njaluk supaya Pandhawa tekaning pati. Yen ngono wis madhep mantep nggon kita bakal nyemplung telenging kawah. Ora madhep mantep sebab apa? Ulun bakal ndangu kelawan Yamadipati supaya nyemplungake kita ning telenging kawah Candra Dimuka. Ora sah kangelan ngutus karo Yamadipati. Tuduna Bathara Antrada dalan sing tumuju ning kawah. Adhiku telu tak gendhonge cemplungane kawah Candra Dimuka.
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Kakang Rada sapengeripun Werkudara teka wonten yaksa aku Dewa Amral Bathara Guru Dewa Amral kepiye kowe kendhak sikara karo titah tanpa dosa papat cacahe Werkudara Janaka lan kembar aku njaluk supaya titah ingkang tanpa dosa kuwi balekna marang Marcapada wis kebacut ulun cemplungake ning telenging kawah Candradimuka kowe nyemplungake satriya papat ana ing kawah Candradimuka ya pancen mengkono wah la ora pantes kegulung kayangan Guru lunga kok sing dimplok sirahku kuwi. Nyuwun pangapura pukulun Bathara Narada. Sakarep kita. Wis mangsa bareng. Kayangan arta mbok kapake wis mangsa bareng men kapok Bathara Guru. Iya. Oh. Ora lidok ujaring wong daplok. Ndaraku arep cemplungke kawah ning Candradimuka. Untung Semar kok weruh. Prapteng tepi ning kawah Sang Werkudara nganti Dhyana Arjuna wiwah kembar nalika semanten datan wigih ringa-ringa sigra prapteng telenging kawah Candradimuka Sang Werkudara wau gumun pripun? Wah. Nyemplung telenging kawah geni ora krasa panas. Kawah Candradimuka menika mboten sebaini kawah. Nek pancen titah sing mlebet telenging kawah mongko tanpa dosa, tanpa luput niku ya ora krasa panas. Tanpa beda wonten ing dedharatan. Wah, elok kanane nggih. Lah sampean kersane pripun kok malah njaluk cemplung kawah? Wah, pancen ana niat sing tak gebeng ana ing telenging ati. Niate pripun? Aku butuh ketemu karo Bapa Pandulan Babu Madrim Semar.
nyata laruta saking kutha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri Dipol kula wah kowe mandheg ana ing tengah-tengahing kawah geni ingkang mulat-mulat warnane abang iki tak sawang ana wujuding geni loro ingkang warnane biru wah iki apa Jawu ngeden nek sampeyan ajeng pinanggih kalian Kang Rama kalian Kang Ibu ingkang kedah nyaur utangipun mapan wonten telenging kawah Candradimuka duk nalika ingkang Ibu Dewi Madrim nyuwun ngampil Lembu Andini wekasan Kang Rama sinuwun Prabu Pandhu ngupata sumpah benjang menawi sampun telas tulisipun sagah mapan wonten ing kawah Candradimuka lha niki pancen wujude pun boten wutuh wujud titah amung wujud sukma ingkang tasih mapan wonten telenging kawah sukma ingkang suci mapan wonten geni ingkang abrit menika mujudaken geni ingkang biru niki ingkang Rama kalih ingkang Ibu Ndara wah Bapak Pandhu Kanjeng Ibu mboten kinten babar pisan bilih kula pinanggih kan Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kula ingkang putra Manakula Sedewa Ibu anakku nggih anakku Arjuna Nekula Sedewa apa dene Werkudara wah Bapak Pandhu apa pun bapa ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene saka pangestine Atmajaku Pandhawa 5 wekasan ana dalan nggone Sirat Atmajaku pinanggih lawan pun bapa nanging aja duwe rasa kuwatir nadyan satemene wong atuwamu mapan ana ing telenging kawah nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan jermung netepi marang piutang ing wis nate pun Rama ucapake mula kang sangka kuwi leremna rasamu leremna Werkudara aja kumrangsang nggone darbi gegayuhan mundhak mandheg dalan ora prayoga ora bakal metu saka kawah yen Bapak Pandhu durung iso manjing ana ing kasuwargan nadyan tau nono windanana aku ora bakal bali marang Marcapada yen Bapak Pandhu durung entuk palimarma saka Bathara Guru kakekku satemah iso manjing telenging kasuwargan Pandhu bapakku Kakang Ismaya iya mapan wonten telenging kawah nututi ndara-ndaraku wong ora kleru wong ora luput mung merga nggonmu entuk pamuthahe Betari Durga wekasan kowe ndangu karo Ndara Puntadewa ning adine papat dadi wakile wong ora salah wong ora kleru ming wakil kok tok patrapi paukuman tok cemplungake ana ing kawah menika Werkudara ingkang nyuwun mestine kowe ngelekke mestine kowe ora bakal nibake pidana nek pancen ora luput nggih ngopo kowe kok tekan kene kaiwangan risak Kakang mergane wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara wekasan ngrisak dhateng kaiwangan Suralaya
Kakang kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Sapa sing tok suwuni senjata pitulung? Para Pandhawa menika, Kakang. Ndara Werkudara, Dipol piye? Guru nyuwun senjata pitulung dhateng bendaraku sedayanipun ing sami mapan wonten ing mriki. Ning saene ora sah mangtulungi men kapok karo kelakuane. Aduh, Kakang Ismaya, kula nyuwun tulung. Kula trimbujuk dhateng pun Werkudara Janaka menapa dene kembar supados damel tentrem kayangan. Aku ora iso omong apa-apa kabeh ana lambe atine ndara-ndaraku. Kayangan tak gawene tentrem karo jlambrung. Bapakku, mbokku gawe non tentrem papano ning kasuwargan. Kuwi ing dadi pamintamu Werkudara. Yo. Bawa Bandu Babu Matrib unggahku ning kasuwargan buta mau tak patenane. Ya, ulun nayogyani. Ora mung kandheng ana ing pangucap, nanging kababar dadi pakarti dina iki uga Pandu kelawan Madrim kaya wis lunas utange nggone nyaur nalika sumpah prasetya. Ulun unggahke ana ing swarga Nur Kastuba Werkudara. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Tan Graita yaksa ing dadosan saking Prabu Darma Kusuma. Kenging jemparing Sang Arjuna nadyan namung sagelagah. Parandene kenging jejantung tembus butul prapteng walikat. Ilang wujuding yaksa nata ngamarta Prabu Puntadewa. Kakang Werkudara. Iya. Yayi piye? Nggone Syadi duwe gegayuhan lan ana kalodhangan munggah ning kayiwangan. Handuk mamujine mbarep kakangku. Atiku wis lega. Atiku wis bungah. Lire piye Dimas sira matur ngeng kaya mengkono? Merga saka panuntune Kakek Semar, ya Dipol. Aku ketemu karo Sukmane Bapa Pandu lan Babu Madrim. Lan aku wis matur ngersaning pukulun Bathara Guru dina samengko. Pandu bapakku karo Madrim ibuku wis munggah ana ing swarga. Aduh, kadangipun Kakang.
melu bungah. Pun Kakang melu seneng. Dene Siadi wis kelakon penjangkane. Yo. Mula Yayi dina samengko ayo daya-daya enggal bali marang Praja Ngamarta mesake sangganing para kawula ingkang padha koncatan lan para Pandhawa. Yayi, Yayi Aji. Prabu inggih sumusul dhateng para Pandhawa inggih kasinggihan mekaten krana mireng ngabar bilih para Pandhawa murca saking negari Ngamarta tumunten ing Raka Jemujug wonten negari Ngamarta nampi aturipun sangganing para putra bilih Pandhawa mapan wonten ing Suralaya nalika semanten kula sampun tanggap menawi dados kersanipun kadang-kadang kula para Pandhawa Kresna kakangku Werkudara iya. Piye Yayi? Entuk pamujimu. Pangestune Kresna kakangku kabeh wis bisa rancak. Bapa Pandhu, Babu Madri wis munggah ning kasuwargan. Syukur. Pun Kakang melu mangayu bagya seketi jumuruk. Nggih niku sing jeneng anak niku duwe kewajiban nyuwargake wong tuwa. Niki mung dadi kaca benggala dene Ndara Pandhu ingkang wis sawetawis mapan wonten ing Lokabaka. Menika mboten kok ateges tumunten Ndara Pandhu menika mergi saka pamuthaipun Ndara Werkudara tumunten saged minggah wonten ing kasuwargan mboten. Namung sedaya menika tatandha dhateng lelabetanipun putra. Kewajibanipun putra ingkang tansah mboten mingkuh saking jiwaning kasatriyan wekasan saged anjurung dhateng tiyang sepuh manjing wonten ing kasuwargan. Ingkang nami swarga menika mboten kok papan ingkang endah, mboten kok papan ingkang sae. Ning swarga menika ugi saged dipun wastani tiyang sepuh ingkang tansah ngulataken dhateng solah bawanipun putra, mongko putra tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh, mboten nate tumindak ingkang awon, nengenaken dhateng kautaman kebak unggah-ungguh sarta netepi kewajibanipun gesang kanthi tuntas. Menika mujudaken swarganing tiyang sepuh ugi lho Ndara.